Kurang ngerti. Ngomong topi. Aku ora iso ngomong. Iso to yo. Seneng gak? Ning kono kowe kenal ambek sapa? Kabeh? Ya. Sak kamar dhewe ya. Bali lemu kowe yo? Lagi wis kata-kata sing sering didengarkan. Yo ki bali kuru kowe bali lemu apa? Oh? Hasil torong. Iya. Di provinsi setengah mati mau kasih naik badannya dia. Sampai di nasional kowe lemu dipakani apa nih kono? Dipakani apa? Makan sayur nih, Pak. Gak Nggak mau. Oh, gak ada pedesnya. Terus iku sing gerak iku. Oh, pedes ki gak ada kuru gra. Jadi guys, kita lagi jalan-jalan ini ke kebun-kebun Atau sor pare. menemani si Petong. Ini songpi di Marisol. Kesel ya? Belum terasa di Maris. Kurang ketemu mbok apa wis mau? Wes. Nangis apa ora wonge? Wah, iya kayaknya. Nangis. Kurang itu.